temenan kadung aku ring jalanan yo koyo damar kanginan Rehana Rehana lare kok ayu temenan kadung aku ring jalanan yo koyo damar kanginan aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ono liyane aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ono tunggale aduh kacaruk son sapa semaure kepiye jarene jawabe Mas aduh kari sing kuyang geleng omonge alus temenan mandiane bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo ora kene ati jaluk kuliah nyusun turuti adika ada Babi Vino goyang damas Rehana Rehana lare kok ayu temenan kadung mlaku ring jalanan yo koyo damar kanginan Rehana Rehana lare kok apik temenan kadung mlaku ring jalanan yo koyo damar kanginan aduh Rehana isun yo sing deleng riko kari sing ono liyane aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ono tunggale kadung kacarut son sapa semaure gimana katanya Pak Om Ayo Mas. dikasih kata-kata dulu Pak Om Wasih. nungguin ya